Kampung di dalam perumahan asrama haji. Tapi ini kampung nih guys, bukan asrama haji nih. Ini kampung nih, gitu di dalam. Sampai lokasi. Hari ini bareng Kak Ainun wedding. Oke guys, bareng Kak Ainun di sini nanti. Cek. Oke. Halo, assalamualaikum, selamat pagi. Hari ini kerja bareng Kak Ainun guys, dua lokasi Kak Ainun Cafe. Jadi ini rodok-rodok aman hari ini, wis gak pontang panting nih menuju lebaran tahun apa jenenge, foto besar, foto haji guys, menuju lebaran. Oke, kerja dulu. Pitulus ndhawuhaken ingkang putra putri Kusumaning Ayu Puspita Anjarwati SAK ingkang ngarsa jinatu krama dawuh majemukan kaliyan Bagus Muhammad Nur Putra Nugroho SE. Putra pranipun Bapak Semidi Ibu Suginom. Kita sampai lokasi. Datang selamat bersalam. Mugi katetepaken dhateng bimbingan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi akhir zaman ingkang kita ajengaken sapaatipun wonten. Ugi salam kahayu kunjuk sami sagung para. Aku tak liwat samping sampun purna. Nggih nyohang lulur salira hangulas pabula. Tumuju sasana rinenggo. Kunjunganipun Bapak Warso sekalian Ibu Patini keparengangan ingkang putra putri Mijil perlu kawuningan kaliyan menika makarya sesarengan kaliyan Pandreng Yudhisana. Inggih saking Ainun wedding ijil saking Sugih Laras singgang kapijih mematut memanis temanten sekalian. Semoga kunjung Bapak Warso Jreng. Jreng. Oh ngayu jreng. Iya bang ngayu jreng. Jreng. Botita guys, siapa yang mau pesan monggo. Hari ini bisa. YouTube, dia kok di komen aku mau coba main ini. Dia pacar kok, ini yang mau pesan monggo. Bisa dijapri ya monggo. Ready. Ready guys. Ready, yuk kita prepare kirap. Sudah cepet guys. Bagi nyusu luar pindah buku. Jadi Scott carry. Yuk kita tipe. Yo coplok saka kembaran. Lumampah hambukuh payen nengke wong gregem kaya lintang bima sekti kang ayu aturing nangka. Jejering sang Suba Manggala Hangat pikat Jang Domas Manggala talan pati sangga jajar kang sarwa kempasana. Katot
pralajuriping Kadang Dimas Manggala ingkang kepareng tutumuri lampahe rosang Suba Manggala kawit tingal besus hambeksa lumampah sinambi medhak pirama pratandha piantun ingkang lebet ing budaya Ari Reza inggih sang sosok lampah ingkang sampun kawentar kapiji kinalya telangganing lampah saya caket yen ira lumaksana giya manjing majaning sasana monggo sinuwun kula dherekaken manjing madyaning sasana monggo sinuwun monggo tetangganing lampah inggih sang Suba Manggala Rara Ari Reza semosul patasa kembaran ingkang samapta ing gati sawigo inggih mila gantya kang cinarita minarya mustikaning pahargyan sekaring pangapipahan bagus karnanira ingkang putri Sulis Jaikarna sinembaning daeng busana saking Pangkrenggo busana ainun waiting mijil saking Sudewana datang mokal kaprabhawan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku tak teko ngarep iki sing nunggu-nunggu aku ki ya iki lho. Ora apa-apa tembus kok kono tembus. Iso nape kok ya. Salaman sih. Nah. Iya. Aku mbok sawer 10.000 itu arepe. Piye? Lah kuwi lho 10.000.
Mas, nyempakne saweran wis sih, Mas. 10.000 tapi arep tuku es anake. Oh, ngono nggih nggih. Digoyang apa ora, Mas? Jangan. Kayak ana tipung, Mas, ben lega, Mas. Wis. Ketoke nyidam bokongku tok ora liya-liya. Goyang nang mburi kono ayo. Ya. Yuk. Kang Pundi? Lah, mboten apa-apa nggih. Enggak apa-apa, jare Mbak Ustaz lo padha lanangi kok. Wis ta, lah nyidam wis ta. Garwane Kang Pundi BRT Pundi? BRT-ne gak melu. Oke. Wis aman aku ora dipleroki, Mas. Ya. Ya. Nggih. Oh, dungdes ki yo manis-manis. Manis kok. Jan kae. Wah, anu. Iki bojone apa calone, Mbak? Suami. Oh, mantan anyar berarti. Ya, temannya Nggak Ella berani tuh. aku nek mantan anyar ki wedi lho, Mas. Oh, apa? Cik ngono kalau banter-bantere, Mas. Oh, ngono. Aku nek keselintak sama aku. Aja. Ini juga buat Mbak siapa? Teman band sekalian, Mbak Puspita karo Mbak Mas Puspita. Nugroho. Dengan Mas Nugroho semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah dan warahmah ya, cepat dikaruniai momongan, Ya. bahagia sejahtera selamanya sampai akhir hayat Iya, betul. amin sebagainya amin. Dongamu ya apik. Belum lagi itu, Mas. Lah iya, dongane mah. Lah yo ngono ta, Mas. Heeh, nek aku karo Ayu Dita ke ora, Mas. Piye piye? Ora. Dongane Pokoke yo aku nek wis karo kowe bar yo ora pineh ngono. Oh. Iki lah Mas sing duwe klambi abang ning Burisan to? Nggih. Sapa jenenge aku lali aku. Wah. Iki manggolo do Mas joget dhewe-dhewe bareng. Bareng sing cilik dhuwur rene sih. Mas. Rene cilik dhuwur kowe gedhe. Ini lho iki lho. Oh ya. Aku seneng sing ngene iki lho Mas. Heeh. Cilik dhuwur enteng. Enteng. Heeh, ibaratnya pemaku kasur dituroni lo yo gak nemen-nemen ngono Ora Mas. pakai amblong. Heeh, lho nek iki wong aku nek ngene iki garapane jenengan ngertos Piye Mas. piye? Diongkai Mas. Oh. Ini gaya apa to? Gaya apa kok nganggo kean barang? Joget. Oh, joget. Pikirane iki lho teko Iya. ndi. Nggih Kang Mas. Jenengan nggih anu dong Des. Sanes pundi? Mriki mawon. Piyambakan. Rumah saya kok kaya kena pan. Mboten. Kali sinten? Tiang kakak. Oh iya bener Mas. Ya bener ta rombongan. Bener ta rombongan kok. Niki rencangin apa bestine? Niki rencangi. Griyane nggih mriki. Saya tak kenal sih. Tak kenal maka tak sah. Mas, iki anu tren terbaru ya. Apa? Koncone nek jago iki gawe kopiah. Heeh. Iki topi gawe. Se maden lebu soteng, buka leh. Lah, yo halus anak ora. Iki umur pira to ngene iki, Mas? Anu, mik mama nggih. Mama purun. Yo Mas. Yo Mas, pedel kutul iki kok. Banget kowe. Ngono kaya dikokok. Lah iku, lek pentilku samene biyane, lek kowe nek protol iki piye jajal. Jenengan ki betok garwa ta mriki? Nggih. Nggih putih. Oh, dudo, Mas. Oh. Pantesan lagi ro kaya ngene. Oh. Mboten napa-napa, Pak. Sing penting bar digebek pedhi. Ora kok yo. Kuwi dienggo pemanasan. Suwe mboten kangge nggih, Pak. Apaan iku kok iso Iki lho. Empengane kok yo. Nggih. Iya, nggih. Ya. Namamu
selamat siang semuanya. Hari ini berbarengan dengan malam takbir Idul Adha 2025 ya Bunda. Kadang ngowen para kudu. Saya mengucapkan Hari Raya Idul Adha 2025. Hari Raya Kurban. Idul Adha kurbanku ibadah haji ya Kak ya. Hari besar ibadah haji. Semoga yang berhaji di tahun ini bisa menjadi haji yang mabrur dengan penuh berkah cantiknya Indonesia. Oke. Jadi follower-e Ayo boyo diwangi-wangi bukan. Marai mau. Bawa payo apa tak wangi? Lagu tak payu bakso nagis. Sing iki aku. Oleh para iki. Kita baca bareng. Dagangan di. Lah iki wis takno. Tak training sik ya. Lah iya, engko tak training engko. Benes mahir agak rapi, Mas. Kudu belajar sik ya. Juru pon. Juru. Loh, nggonku cetek ae, Mas. Nek we oleh iki jelas diopan lele terus. Matel ta itu. Gede para ta iki. Oke, guys, mulai sik. Oke, guys, kita pulang dulu sama Papa Ya, Jan. Ganteng bocah. Wes, dengan wes. Engko diancep ibuke lho, kok gandeng aku. Lah ya pisan karo BE pisan gitu. Lah nggih kok. Griyane pundi, Pak? Mriki kita. Anu joges. Oh, nggih. Tes-tes, Pak. Wes matur suwun. Nggih. Oke, guys, kita OTW pulang dulu. Pindah lokasi 2. Ki platene rong bar wis mulih ki jane piye ki? Nggo pistol, nggo tembak kabeh digawa. Halo guys. Jan. Ha iya, ya. Kempet pisan. Sing ngene kok rame lar kono. Oke, guys, mulai sik. Kalimantan. Neng Winong, Mbak. Winong. Omahe Kalimantan. Oh, nggih to ya Allah. Aku dijak rono ya gelem kok. Aja kok dipanulak engko. Ulane sampean nek mangan aku gelem. Lah niku ta mriku. Pun monggo, Bunda.